Jagung bakar. Corn. Jagung bakar. Ya sikile ra ngono, Bos. Ya ra ngono to, Bos. Iki lebas. Ya. Nyedak-nyedak, rai tak bos. Ya. Malah juga dewe mahanya tak juga nen. Cepuk ke kerak isam ditili bos. Panas lah bos. Bos. Ya. Bos kecil. Yang cilik ini dilihat apa gue, Bos? Kau nengi saran ada, Bos? Mana? Seneng men karo jagung ya, Bos? Mana nanti yang paling disenengi? Panas ternyata, Bos. Dia dari selain jagung bakar, Bos. Sabar tuh, Bos. Ya tak ngantri kile. Cikil lo cuma lo mangan tuh, Bos. Ya. Panas iki panas. Mangan karo ketek. Tuh karo ketek. Iki kaya jagung undi. Iki cilik iki. Ngunjet ning iso iki kok mau ora. Pindah-pindah nggone cilian. Sik toling. Cilian. Cepat memangan cepat muntah, Bos. Iwalah nah, lah mau ditunggu apa orang mobil itu. Kilo nya sak njek nek kilo. Se, sana. Napa nya? Kok kok. Wis ae iki ngiri anggo bawa dhewe kul beglo apa? Kul dadi loro. Enak ba. Ora trimo jagung iki jare. Jagung ora trimo. Kau noy? Kini, karo cilian. Nya, dewi nya. Ki, Hen? Kilo Hen? Ini jenenge jagung bakar, Lin. Kau neng nih nih beli jagung-jagungan. Sampai kau jagung.
birune kok ndek. No loro. Hehehe.